Kowe ora usah ngaku fasik, aku wis ero. Kadang santriku ya mbok tawaduk tapi ujug. Wong fasike terkenal nang arep iki iku yai kula nundang fasik. Wis ero. Iku justru iku kowe sok suci. Sawangane fasik matur kiai, sawangane tawaduk mbahmu fasik wis terkenal kok diaturno. Kaya wong liya roe ngenteni mbok kandhani. Kondoan kesane wong liya tahu terus lah kamu bilangin, wong fasik wis masyhur. Ada di maklumatno. Paham ya? Ya ini padha wae ora usah ngandani padha wae nang ngono itu biasa wae. Piye-piye ukuran ning gone Quran iso mben iki ukurane tes-tesan ning ora-ora mahsar mung sitok. Wa auna ila sujudi fala yas tatiun khasyatan absaruhum tarhaquhum. Jadi sampeyan ning ora-ora mahsar ono tes-tesan. Ruhin sujud. Iku nak zaman ning donya ruhin sujud tidak ikhlas. Pas sujud ku dekne koyo blabak. Terus kejengkak. Berarti neraka. Tapi nak dekne ning donya tahu sujud ikhlas pokoke tahu sujud ikhlas. Niku mboten kejengkan, nggih saged sujud. Mun nangger dites sujud kok dekne yastatiun swarga. Tapi dites sujud kok ora yastatiun neraka. Tes-tesane iku fala yastati. Jadi dites sujud dekne gak mampu. Mane latihan mulai saiki. Latihan napa? Peragaan napa? Sujud tapi ora masalah peragaan terus ana pengencangan. Wong saiki salat tuh koyo yoga. Fungsi sujud dari perada mbok kono lah ngalir rodara terus aku ya sumpek ape engkar iku aku yakin salat itu gaweane pangeran mesti hikmah yo tinggi termasuk hikmah kesehatan ape percaya kok fungsine salat kok senam yoga lha kok agar takoki Gus tentang fungsi salat sing diomongno pengarang iki penulis iki jare ngeten mari pembuluh darah ngeten nak ngene mari ngene cara jenengan setuju to ora aku wong alim ora biasa plang-plang ngene. Nak kowe ora percaya, berarti kowe ora yakin nak barang diperintahno Allah mengandung hikmah duniawi dan dari segi itu kita percaya. Tapi kowe nak percaya akan salat itu fungsinya kayak senam yoga, yaiku fungsinya kesih. Kowe rido salat mau fungsinya kayak senam yoga, di peregangan iku opo-opo. Aku ya bingung naro. Pas di peragan, nggih wonten ana seminar ya bayar. Lho kula nate teko, wong kula nu peneliti teko. Wah, semua alim diomong ini bingung kabeh. Tapi kalau setujune ben wong ro nek sing digawe pangeran ono hikmah. Tapi kena iman goblok kowe salat kok fungsine koyo ya koyo yoga kan koyo. Kita tahu senam yoga, Gus. Kowe kuno ora. Olahragane dekne masakno bojone ora inalillah wa inna ilaihi raji'un. Jadi yakin ya. Mulane kadang-kadang itu ya anut Sayyidina Ali. Mesti kadang-kadang iku ora kok. Nah, ilmu zahire oleh anut setiap saat. Kadang ilmu hakikate ya kadang-kadang anut. Nah, ilmu zahire ya anut setiap saat boten apa-apa. Nah, cara ilmu hakikate Sayyidina Ali nate ngendikan lauku sifal khoto mastatu yaqinan itu masyhur. Ngendikan makanya semua thariqah itu sanate ning Sayyidina Ali. Iku Sayyidina Ali ning Hasan Basri ning Habib Al-Ajami terus sampai kita. Dia itu masyhur ngendikan andai kan nanti di akhirat pun saya tidak tambah iman juga gak tambah yakin. Lauku sifal khoto'u mastatu yakinan. Setelah nanti alam semestinya dibuka di akhirat, saya pun imannya tidak akan tambah. Tetap iman saya stabil. Kenapa gue tidak tambah? Karena logikanya Sayyidina Ali fa innar rabba wahid wa dunya biyadillah wal akhirah biyadillah. Ar-rabbu wahid. So ben trenene akhirat podo. An-nar makhluqah wal jannah ya makhluqah. Wa siwa Allah makhluk mudabbar musakhkhar. Trennya sama. Ketika kita di dunia Allah khalik, kita makhluk. Allah musakhir yang ngatur kita musakhkhar. Setelah di surga pun, setelah di neraka pun Allah musakhir yang ngatur, neraka musakhkhar, surga musakhkhar. Mulane kula nu darane Mu'tazilah yen goblok tenan. Cara Mu'tazilah syafaat iku gak mungkin. Wong nak wis ngamal mati ku finish. Mergo nak wis ning akhirat ku finish. Dadi ra iso wong mlebokno ruhin ning swarga, wis kadung mlebu neraka ora iso metu. Cara Mu'tazilah nek mlebu neraka ora iso metu. Alasane secara konstitusi wong ku nak wis mati amale entek. Lho iku bener nak amal yo entek, blok-blok wis mati ora iso amal. Nek wis mati salat wong cah cilik mlayu. Wis mati kok sedekah cah cilik mlayu dianggap gerduwo. Tapi yang mereka lupa rahmati Allah ora iso entek, blok-blok rahmati Allah ora iso entek. Amal kita entek wis mati kok ora usah mati setruk kae wis ora iso ngamal. Mulane ngaji mbek ulama ben ngerti. Ayo sapa sing muridku ayo karo Mu'tazilah tak neraka.
Lu nak ngamal entek karuan mati kok kon iso amal. Lu cah cilik ya roh, tapi nak rahmate Allah la tangqatiu, ora bakal entek. Lah saiki Allah ning akhirat tuh jek pangeran ta ora ayo jawab. Apa nak Allah pangeran Allah ning akhirat terus berhenti sifat qadirnya. Berhenti sifat rahmatnya. Wani gedarani ngono, kafir. Mungkin bener Sayyidina Ali fa inna rabbad dunya Allah wa rabbal akhirah Allah ar-rabbu wahid. Lah kok ning akhirat tambah imanem tambah coba ning akhirat imanem kok. Kowe sok ben nek ning akhirat darane Allah Rabbun kan. Darane swarga. Makhluk. Bedane apa zaman ning donya? Sami, malah Sayyidina Ali kan lauki sifal ghata mastatu yaqinan. Mbok sok ben ning akhirat lah imanku ra tambah. Maksudnya kan standarnya masih sama, pakemnya sama. Lama ada wong kok ora yakin syafaat itu saking gobloke wong susahnya apa sih? Iya kita amal kita selesai wong wis ra iso ngamal. Tapi rahmatuhu la tangqadi wala tafna wala kada wa kada. Rahmati Allah tetap abadal ada. Enggak bisa selesai. Mulane iki kudu yakin neraka Allah aja selawase, mau diterusno tenan mbek pengiran. Ki yakin nak rahmati Allah bisa mengalahkan neraka. Mulane masyhur ana ulama kiai lah ora ulama ya ahli ibadah. Nah, ulama ra salah. Ahli ibadah dene khusyuk ra tau maksiat. Mlebu swarga takoki pangeran. Cung kowe mlebu swarga krana apa? Nggih krana ngamal kula Gusti ra tau maksiat, ra tau gang taat. Kowe taat pirang tahun? 80 tahun Gusti. Ya wis kene swarga 80 tahun. Protes dene. Katanya swarga selawase Gusti. Ya jaremu krana ngamal. Nah krana ngamal 80 tahun di swargane 80 tahun. Sing selawase iku rahmatku. Nak ngamal terbatas. Nuwangis. Nggih pun Gusti, sakniki kula yakin Gusti swarga ngrahmati jenengan. Jare pengen aku wis kecewa neraka kowe. Aku wis kecewa neraka kowe. Piye gitu. Coba kita pakai akal. Kalau surga itu karena amal kita. Kita ngamal berapa tahun? Paling 80 tahun lah. 80 tahun aja dikurangi ruhin masa puber pacaran terus di sini misalnya. Terus tua-tua khusus kadung utangnya akeh. Ora kan mas bulet. Coba ayo cilik ra apa-apa kan yo. Puber pacaran ya. Terus omah-omah nerantara bojo anak. Wis dosa tok iki. Pas tuwa khusuk utang wis kadung akeh. Nyaur sak kangilan. Wong utangi bojo ya utangi anak. Pas sampai tenanan ibadah, pas awak wis nyeri, wis linu. Misalnya kowe zaman nom mesti iso sujud metek tenan. Wis tuwa ape metek kowe ra iso. Artinya 80 tahun itu dikurangi bercak-bercak. Pokoknya kena berang tahun kan, ngamal kira-kira sapa pangeran. Ana 2 tahun. Ngono kok ape mbok mlebu swarga iku modal apa coba? Mbok ya wong mikir. Nah saiki mahasiswa rata-rata do seneng pendapat Mu'tazilah. Jare alasane cerdas, logis, masuk akal. Ya masuk akal cara kowe, tapi ra cara ulama. Kulo sering dibantah, kulo wis kiai sering dibantah. Kan gak lucu, Gus. Orang sudah mati kok dapat amal. Dia kan sudah tidak bisa amal. Jadi kalau gak bisa ngamal ya terputus amalnya. Sing ra roh ngono iku sapa lek jog aku ya roh. Tapi masalah rahmat Allah ora iso terputus. Saiki ngene, kowe nek entuk dhuwit syaratnya opo? Kudu kerja. Wis saiki misale kowe entuk dhuwit mesti kerja, ora iso kuliah. Kowe ora kuliah ono sing ngekeki wong tuwa, kadang dikeki kanca, dikeki mbahmu. Dhuwit sing kok hasil kerja mbek dikeki wong akeh ndi. Ora dikeki wong. Lha agak kok kerjamu. Ya to. Lha nggih misale kula di rezeki kok gajiku mati. Lupung rahmat Allah jembar ya. Ya urip ae nganti saiki. Kok sampean utange akeh kasus akeh kok urip. Prestasimu mbek rahmat Allah akeh ndi. Wae wong wedok sepakat di bojo sing mapan aja di bojo ra jelas. Wis kok edae ngono. Tapi nyatane di bojo kowe ya ora do rafa. Mergo rahmat Allah jembar. Padahal konvensi mereka keputusane di bojo sing makmur, sing gajine tetap, sing apik. Ku hasil konferensi mereka. Tapi nyatane kowe ora dirafak kan ambek bojo. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi iki rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak gang bekas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong sing ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pikiran aku sing tanggung jawab.
Jadi aku kedel, aku pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku. Yakin halal lu piye? Mau ngamalin niate dikene masjid, jebule dikene kowe mergo mubal. Balik. Kalau sering kan takoki pengurus masjid. Gus teng masjid wonten kas 5 juta. Nak pengajian tak kek nom balik asal ta ora. Tak jawab ansal mari fitnah, tak jawab ra oleh iku malah kok nari tonggo-tonggo. Wis ngene wae. Kekno wae tapi ora usah yakin halal ta haram. Engko nak ketemu pangeran aku tak jawab apa perkarane ngadepi pangeran luwih gampang. Allah piye-piye Rahman Rahim ngadepi luwih gampang. Ngadepi ahli fikih repot aku. Loh iya kan cara ahli fikih kan amal ning masjid yo unsur rifa atau insorofalil masjid. Misalnya amal wong nyumbang ning kas masjid iku unsur rifalil masjid. Dadi nak duit kas masjid digo balik ora oleh, wong balik ku gak masjid. Paham ya? Tapi ana ulama sing rada modern, masjid wa masolihi, termasuk yang terkait kemaslahatan masjid. Maka boleh dipakai gaji muadzin, gaji imam, gaji mubal. Tapi ini rada sekuler, ulama sing rada ngene iki rada sekuler. Tapi masalahnya kita ngerti nak ganggu kas masjid itu terus door to door geruang parani 10.000, 20.000. Kan malah ra karo-karuan. Mulane tak omong wis ngene ae fatwaku. Lakoni wae, tapi aja bakas halal, bakas haram. Gua nak ketemu pangeran harus tanggung jawab. Ya jenenge aku kedel, aku mbek pangeran piye-piye pangeran luwe apik di bangku kowe dadi aku luwe. Ku masyhur Sufyan Ats-Tsauri ku ape kapundhut itu nggih guyonan ngono. Muga sing isap aku gak bapakku. Arga Sufyan Ats-Tsauri gurune Imam Syafi'i. Ane negone Ihya iku ora madzhabul arba'ah tapi madzhabul khamsah. Ihya itu merilis madzhab setelah madzhab 4 itu. Al-Khamis madzhab Sufyan apa? Ats-Tsauri. Tapi ila annahu indarusa, tapi ini sudah habis karena enggak mudawan, enggak di buku. Karena dia itu, kenapa kamu tidak suka hisab ke bapak kamu? Bapakku, aku salah, aku jangan. Nah, pangeran itu api ya. Aku mulai cilik sering salah, itu tiga imangan. Ya, bapakku kadang aku salah, itu tiga imangan. Nah, ternyata Sufyan Ats-Tsauri termasuk orang yang meriwayatkan hadis. Suatu saat ada orang Arabi itu tanya sama Nabi, ya Rasulullah, apakah setiap kita ini dihisab? Iya, kata Nabi, setiap kita dihisab. Terus, hal hasabah huwa binafsih am malaikati. Lalu ketika Allah menghisab itu dia sendiri. Allah sendiri apa nyuruh malaikatnya? Jadi kurang ajar orang Arabi terlebih. Ketika saya dihisab yang hisab Allah sendiri atau menyuruh? Nabi jawab, la binafsi. Allah menghisab dengan diri sendiri. Oh, Arabi guyu-guyu ngakak. Wah, baguslah kalau gitu. Guyu ngakak enggak baguslah kalau gitu. Karena Allah itu karim. Allah itu karim. Karim itu zat yang terhormat, yang bagus. Wong nak mulya iku musuh wong dhaif, iku disepuro. Kan ya ora lucu wong kuat tak musuh wong dhaif ngono ae. Wis bagus lah itu ketika mana. Bagus. Tapi apa kata Nabi mesti kowe nak kepen roh wong sing seneng swarga ya iku. Dadi dene iku. Baguslah kalau Allah sendiri yang menghisab. Fa innal karim idza ra'a zallatan ya'fuan. Karena wong sing lomo sing apian nek kesalahan iku anane kepengin nyepu. Kok Allah itu karim, ciri utama karim itu gampang, sempurna. Hisab binafsihi cocok. Nah kalau ya mana, kalau kok ketemu wong fikih, perkara duit gue salam template, gue mubalek, oh geger, so pasul masak. Tapi nak ketemu pangeran kan, aku suka, duit samono, ben. Jadi ngadepi pangeran itu gampang, yakin. Orang kok krono kita nyepelekno gak saking husnudzon kita jen apa kan luwih gampang. Ayo aku yakin, wong ning kene tak sepuro aku, sepuro pangeran tak gampang di sepuro pangeran. Karena ya memang Allah itu menciptakan kita ini berhubungan dengan Dia itu mudah. Yo gampang betul, memang nyatanya gampang. Adinu yusrun betul. Mana orang Arabi takok, ya Rasulullah, hal yadhakur rabbu. Apa Tuhan itu ya pernah tertawa? Naam dari kajian Nabi. Terus jawab yang Arabi begitu, lanak dimamin robbin yadhaku khairon. Kita ini pasti tidak kurang kebaikan, nggak kurang-kurangnya kita mendapat kebaikan selagi Tuhan masih mau senyum. Itu biasa dalam hadis-hadis sahih. Terus sekarang menjadi perbedaan antara kita dan Wahabi dan Salafi itu ditakwil apa enggak? Nopo ditakwil apa enggak? Kalau kita mentakwil, maknanya Allah senyum, Allah tertawa, Allah ridho. Karena kita nggak boleh membayangkan Allah kayak makhluk. Semacam-macam.
Tapi nak cara tiang-tiang Ibnu Taimiyah dan kelompoknya nggak usah ditakwil. Insya Allah guyu ben guyu, cuma ya guyune ra kaya kita. Allah di tangannya ben di tangannya ra kaya kita. Jadi cara mazhab Salafi ra nggak usah ditakwil, tapi tetap tanzih adisibi tetap Allah itu mukhalafatul lil hawadits.